Ngono kuwi lho, ditokno dekir-dekir malah nggo montor ngono. Oh, alah. Ayo belanja, guys. Belanja, guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apik. Golek sayurane kok leren gemprongan sik Mbak Isya. Kok barungan amoh lambene. Lambene kaya barongan amoh Wong wis enek dijak iku tak njupuk motor ning arep dalan ngono malah mbok. Lah ngono cocok ya melon-melon iki. Mbah. Bakul sego jagung guys ngono. Ya ini wis mulai Ayo nanti tengno. Bakul yang ngono Sawai sapa? Lho. Kang Wewo. Sawai sapa? Karya lek karya. Tiga toko bangunan kuwi ya. Mbok, yemen tuku piro ya? Kaya 150 ngono jaman biyen. 150 ngono biyen. Lah wis suwe. Mbok. Lah jaman biyen iku. Jaman biyen wek. Makan itu dibuang di pantai. Belanja, Mbak. Belanja kok jane. Apa belanja kok ning baone doe. Yo dalane yo. Deisa, masane iki apa ning baon? Apa ning baone doke ya, Bu, ngono. Lah iki kan dalan arah baone doke ya bener Lah rek ning omahe mah. Loh, anu Mbak Fida bareng. Ya iki wis kepadangan iki Ra. Bolong buntuke enek bolong buntuke. Wis kepadangan. Apa panen entek. Desa apa Desa? Walah jamur lumut ya. Jamur selo, guys. Senengane desa iki lho. Oh, dah walah. Jamur selo, jamur lumut. Piro lek sak buntel? 3.000. 3.000 pur. Bayem ya apik-apik tuku sawi ya. Jamur lumut. Aku mau golek apa ya kok omahmu? Teri tempe. Entek tempe. Kae. Piro tadi? Terong tis lah. Ngene kok cek tak tukune lek iki. Lho kangkung arek tak leri ya. Lah iyalah tak tukune, pokoke terong cempokak iki. Favorit kuwi. Iki tuku balur iki. Bayi malah bayu. Gak iki sapa sing tuku balur mbek pindang dikek ngene. Lah iya kok gak digowo lek. 3.000. Karek koret-koretan rene. Tak. Gede pare lek. Pek. 5.000. Habis. Wis habis. Ayo nagone omah ayo. Jajan nang ngono kuwi ager-ager ngono kuwi Dek, gak sehat Dek ngono kuwi. Ayo, susune wis guak entak ya brung. Tempat sampah endi? Ayo Rene. Rene lho. Mama nang omahe aku. Mama nang omahe aku.
Iya lah lah Bu lo nek parkir ya rene Dik. Gak yo ning omahe aku. Kok gak ning omahe mama ngono paling. Ayo. Nah gage adik mama pegelen iki lho nggawa rong kresek iki guys. Nah. Belanjaan iki. Dinda ki request kon masakno tempe, terus teri, dirisi lombok, berambang bawang kayak tomat, karo pindang. Serandal. Serandal apa? Loh, cuciane mama wis mandek, Nduk. Peteng lampune ora dikakno Pakde. Wong blonjo budale ya wis padang ya, Guys. Piye? Iki mang habis 30.000. Terong iki sak ngene iki isine paling ndak enek 10 iki siji. Loro, telu, papat isine 8, 5.000. Terong mang 5.000, guys. Terus pindang ya Allah Gusti isine telu lho 5.000. Pindang kok solo warang saiki ya. Ndi mak ikane? Ikane iki lho. Ikane matane molor-molorok ya, Nduk. Sakmene kok 5.000 sasa. Tomate mah 1.000 untuk telu. Iki mambu. Nggo nganu nggo entung-entung, Dik. Terus tempene mah sakmene 2.000. Iya. Terus iki onde isine kacang, lambe ndumble kecepet lawang. Isine 5.000. Apa nek guyu? Onde isine kacang, lambe ndumble kecepet lawang. Lambene Dik Iza. Terus iki mau terong, kok terong sampai teri sama ikan asin 3 bungkus iki mau 5.000. Ikan cilik kuwi 5.000. Terus iki lho guys sing marai mehong regane iki walah lombok abang iki sakmene 2.000 lho isine trimo piro ki isine 8 biji iso 2.000 ya Allah Gusti regane 50.000 sekilo jare. Terus terong cempukak sakmene iki mah 2.000 guys. Kok enek terong cempukak langsung tumbas. Terus sawi ini mah sak iket 1.000 iki mau tumbas 2 iket 2.000. Guys, Nduk mama tak syuting sik iki lho sayang. Kakak gak boleh, Kak. Kacange iki mang sakmene 1.000. Arep pelan asem, guys. Disih nyayur asem iki engko. Dek, emang Dek iki requestmu apa Din kok lali aku? Request apa? Teri dicampur tempe kei tomat. Teri campur tempe, kei tomat, terus kei terong tis ya. Kei terong tis. Heeh. Alhamdulillah gelem. Iki lho wis tak tumbasno kok karek masak. Mesin cucine, Nduk. Puter neh 1 kali. Lho alah nggone adik mbok pangan. Ya Allah Gusti iki gerang iki, Din. Oh, alah iki lho tak tumbas nang ndi-ndi ngono kok iso. Dek, di mam kakak boleh jajane. Habis 30.000 entuk menu sedina ya guys, tapi krupuke lali. Engko ndak ngenteni nggone Maksudin krupuke sadah Din ndek iki tuku 5 ngadah ndek. Nang mandi segane lho wis kedil-kedil. Kalau ndok neh sarapan. Ambek apa? Lah engko ngenteni iki kok kesuwen, Dik. Nek ndok lak diuplek-uplek-uplek dadar sedadi. Kurangan apa ora, Nduk? Sa? Di mam kakak lo satunya lo nggih. Heeh. Pinter kakake sing rodok bobot. Nggone adik iso timam niku lho. Lho piana lo wis dadi Din seragaman. Kowe kok urung adus? Santai. Hari ini gitu lumah iki lomboke karek cilik-cilik mah. Lha kowe nek pengen sarapan tak dadar nondok dhisik. Ya. Lah iya dadak mek lombok, cara pengen mbok sambeli.
Engko sing Lombok sing tak nggo untung-untung teri barang iki duwe, Mas. Iki dindah didadar biasa ngene iki. Ambek kerupuk, Nduk. Mah kerupuk. Kerupuke campur sakmene mah 3.000. Kita lasno lho. Piye? Adik. Apa sih kok meneng ae? Kok apa sih piye lho? Ya sukul pikiran dhewe piye kok? Ibu ngarepane. Ngarepane piye ya karek kowe ngono piye kok? Kok leta-leto dhewe iki ya. Monggo teman-teman sarapan. Ndang ya, njupukno Lombok tak sambel sing pedes mbek ndok. Arep nyayur asem guys dhisik. Terong, kacang karo godhong telo engko dadak ramban ning belakang rumah, dadak mutil ning belakang rumah ya guys. Ayo toh. Iki dhisik ceritane iki nganu guys. Wis mangarep. Ceritane iki ditelepon bestine dhisik. Gak saya ikut nggih? Ya Allah. Lambe kok koyo ngono. Lha wong ya wis roh nek kene do kudungan nek gak ya kono ya ngetarani Dik. Wis mandeng raiku wae kok. Oh ya ayo ta wis meneng ae kok malah. Kalau ndungu kayu tau nemang. Lah iya. Di telepon bestine dhisik, besti kocek jagung, besti tandur. Lah, dhisik rak tumbas terong cempoka. Dek iki ngene, ya Allah Mbak Se, terong tis kok tuku. Iki lho narene tak kei tak pekno iki lho ning ngguri omahku njayas ngono. Apa masak kresek apa rasah tuku ngono guys. Iki mau dijupukno. Ditelepon kon. Dikon jipuk. Ndek selak rewang jere. Ya. Mendarat, Dok. Ngene Mbak Win nek Dik wis meh jenang Tak sambil umbah-umbah, masak. Sembah pokoke. Alah, ayah yo ben. Lambe kaya ngono. Ya. Apa kadang kira Lah yo. Kok iki ape nang rewang, nang gage aku penang mendarat. Nang cipok ning gone lek lam. Iya, aku tak kudungan sik aku ngono. mangkok ewa kesuk sama kan. Gak iso. Yo iso tapi iki cara gak patek prigel ngono ki lho. Lho wis sik. Ndek iki wis tuku, cuma dienggo sekolah anake. Udah mulai nandur aku. Jo. Kae Saudul ka? Kae sing ijo lho. Sing ngene Mbah Pomo di kei jaring sak mrono wis tukul burung jagung iki, guys. Lewat sawah Mbah Pomo. Bener kene ta? Heeh. Endi Mbah Pat wonge? Sarapan sisan ya. Assalamualaikum. Sarapan ini beri baik, kamu beri apa ya? Jere dipekno terong tis kilo ndi le wete iki? Wete itu di dulu mah. Lah iya ning kene duwe kok. Kenapa mak wedok? Aku kok tilas. Lah iki wis dipekno pat tok jerene kok Barang kecil joko ya. Nggih. Oh, aku yang foto nama. Tamune kurang ajar iki. Udah sok pawon. Ada sapa iki? Mbek Mbak Pur. Endi? Kae ape ya ape njaluk. Ya Allah, makasih ya Allah. Entah sak kresek iki lho, guys. Nek kurang mak dhewe. Nek kurang mak dhewe. Ora, lho mbok Mbak Tibar ape njaluki? Mek ibu nek
Ijek enek ning kono. Ijek. Lha iki apa? Alah. Ya aku iki beneran apa kelan asem aku. Kurang tak kalo aku mah. Mak, iki lho. Dek nane dah ngomong. Lah, apa iki juga story ndak ora. Main bebas ah. Legore anyar, guys. Legore anyar. Aku kok kudu rene ya pengen roh kowe kok. Alah, Ora tau roh. Jaki pilih iku lho. Oh, alah sik tak kayak kene sik. Untuk kidul kono. Lho, lagi rek si pondasi le. Wes. Lho, lah ya gak cek tunggal iki dulu iki. Ora suwe kanan. Lah kae bareng enek dah. Teko lho, teko kono kalau. Lagi mau tak uji kono ya apa? Engko Bang Mbak Ten ya tak kei sakmono. Jempolanku ra iso mbatek iki seper loro rek. Mbak Ten mah ya tak kei sakmono. Nganggo gunting kudune pat apa peso. Peso tapakno. Yo Ora ngono. Adine tidak rene. Lho, lah piye? Kok lho ndek ya pengen njaluk jere iki tak batek ini merotol kabeh pat atau kano peso ae. Ya. Kok Bang Mbak Ten ya tak pekne sakmono kuwi rek. Jempolanku ra iso. Walah sampai do bosok ya. Ngene kok Tukku wah yo denger ndang rene ndang. lah kowe iki juga story iki aku juga karo Mbak Sih. Bagus. Wong wae lek sak adah lah simpur. Aku ngingeti terong sik wis rene yo ngono. Lho terus sak adah tak tumpuk. Kabeh lah aku ngono. Ini dadak jayas kok ngene. Lah iya. Bang bayi yo Lah kok guys. mah juga story Ora iki. roh rek, aku marah roh. Untuk terus aku. Hak lho. Oh, alahne ra duwe iki yo enak iki pas mas sampi. Iya. Iki iki ning nggon ke tumok tek enak ngono, ora enak. Ora tau tes. Atas anak ning juritan. Yo. Wong ngene, Yo tak beli ya. aku ngene lho. Derek do anu apa? Libur kabeh kumpul bareng di omah. Wong iku wis teko kono mang. Lho, tekan kono ndi? Sedene wis dikoteki. Lho ngene kok apa? Bodine kotekne ngadu ya. Sing nek tumpul. Lah iki mang rono. Iki udah dikoteki wong di lembur. Astagfirullahaladzim balik. Balik wonge. Walah, alah ngoten sini-sini kok ompet gawe. Aku ngono. Ngono kok ngakon wong kene Tunggu, lembur tunggu sokle paling yo. Jane ning kowe yo ijek yo omonge. ning ndi. Rawos lho. Lah ya kowe lek kumpul maneng kono. Walah bangeten iki rono nek. Ceritane kan balik wis di ngono wong. Ya bengi-bengi padang bulan nek gak yo bener kok. Tapi ndak san bunyi. Ya ora wedi udan kok. Mbak Ton tak kei wakil ya sakmono kemau ya sampe Lah iya. Tapi enak lho ki apa tak olah mbek teri lho pagi iki kok. Mergo ya kantong-tong mbek teri, tempe, tomat. Wis lombok wis ngedes. Oke ngate dituwek iku suwi ra wong main. Semating ning ndi, Mbak? Neng Manjen. Olah aduh meneh. Oh, lah aku ganti nang Manjen. Kalau Ndi pan pasar nih ya. Kulone. Ndi pas sing kono mangkel kok tak coba. Kulone. Walah gratis tis. Yes. Sing langge buka kuwi ketoke ya, Mbak. Anjing oh yo beli desa aku lho. Lah ya ora lage. Wis suwe kuwi. Lho, ndek enek setahun nih. Wis enak ah. Mosok? Wis ning kono es nyadran sing-sik kae wis kok. Bupat Iki ben taun bonding iki ya Mas. Iya toh. Iya ning kono kabeh. Oh, lah kok ora tawur Mbak patek ora awur ya kudungan ya ora roh. Lho ngene mendaran dikudungi sing roh sapa? Lah iya. Ya piye lah kudung kok dhewe. Lah wong cek 6 kok ya, Mbak. Dan gedak gedek. Cek 6 ya brai lah. Iya. Aku sepen tuwek lah ya bondingan. Aku ngono aku sampean tuwak ya moh tapean Pat. Iya. Aku tuwak Mah, sayaan ae aku ngono. Ya. Paling enggak kan yo daster ngono lho. Iya. Moh aku nek kon tapean aku ngono jere. Yo guys, Tuwak tapi moh tapean iki piye iki. wis. Kuwi lho yo ngandeng anu ku lho. Ndi? Dong telo iku lho iduk. Iki. Lah kamu semendur kae yo enek. Ndang saya tak enteni tak njaluk aku. Sing mendur. Iya iku timbel. Lah iya. Lah dong lumpuk. Sampeyan ana sing. Apa, Nak? Tuwak-tuwak kok ngene. Apa itu? Buang kotor. Lah kowe iki juga story iki aku garo iki Mbak sih. Lah ngene iki apa gak mbok olah apa piye? Yo mblengereh yo, Mbak. Iya apa ngolah sakmene iki lho. Lah iya wong sakmene akeh kok. Olah kowe wis tau mbok sambel apa urung? Wis sambel enak kok mbah kok.
Sambelnya tapi dipenyet iki, Mbak, terongnya. Penyet ngono. Oh, gak disambel uta. Urung tau kok. Aku ndelok story dawuh iki terus kowe yo ya sak alah. Sak ben kan apa kowe? Lah nek ra duwe ya tuku lah kombi nek mek. Lah roh ngene rak ndang rampok rene. Oh, alah. Iki kok. Lah roh ngene rak ndang rene palakku. Oh, pesa. Pesawat, Mak. Pesawat. Wes mbok Pak perang-perang kerasa kaya ijek entuk ae, Pak. Kowe kok dadi meneh iki? Ora, berarti kok ya esuk wis ijek. Nek kono ki lah ngeterno anake. Lah, pokoke kanggo perang-perang sasi Pak iki kok. Ijo lho ya akeh iki. Nek kok, nek tak mana yo, Oh, Apa? Enggak Enggak enak itu, Dek. iki tombo asam ora, tombo jantung ngoten kuwi. Yo alah, iki gak temen ate ora. Modal iki tak omongnya. Sakjane rono keseke. Wis dilanjut lah, guys ya. Dilanjut lah ning kono. Dong telo kamu tak siap-siapno kabeh telo. Dong telo. Dong telo entek, wis iki kompor iki. Iki kos mantra. Apa tamu ngono? Sampai ini tak nggo iki sing loro iki gurake ra kaprah, sana nggo sing siji. Nek siji terus untuk awet. Yo sing rine jatah ndek ben jaman jatah kae. Lha aku tak nggo sing jatah. Lho kenapa? Wong mek durawani ben yo kae. Tak do kabeh aku. Mbah Dok ki ndek men yo ngono. Lah yo duwe rawani nganggo. Jamane kan urung do ning kompor. Yo cek do ning nyetek-nyetekno durawani nek gak yo gak wani. Kuat, Bu. Tak bogo. Kuat. Kasihkan Mama ya. Sarapan onde-onde opo ngene. Lewanem yo. Lah kaboten ngono kok. Alah. Kasihkan Mama. Enggak boleh gitu tangannya. Papat ngarepe. Walah. Kasihkan Mama, Dek. Wes iki aku matur suwun tenan lho ya. Terima kasih pokoke. Yo nek kurang mek nes besok. Walah, ya Allah, guys. Sik dikek intik nggo kelan asem. Jas seger. Makasih ya. Iya, iya. Tak doano. Ha, Malu-malu dia. Mulai kurang ajar busuk-busuk ning. Ora apa-apa. Mupawan anak apane lah. Ayo. Oh, alah untuk rezeki ya guys, untuk entek, untuk terong buka. Wis kok apa dibagi. Ayo. Kowe urung atus ngopo kok? Apa dong? Ambilan kat baseng kok 100. Lho lah wis kidul ki lho. Wes, makasih ya. Ya. Muga rezekimu lancar, sehat selalu, panjang umur, lancar sekabehane. Sampai Amin. Ndang duwe adik neh. Masa iya. Enak apa toh kok rame-rame? Enak apa ya? Iya. Alah, tak kira enak apa kok rame-rame aku nonjok wae sapa, Mbak? Lek kandam. Kandam. Sopan gawe ne? Sesuk, Mbak. Nggih. Lek kandam ki sing entuk anake wedok ki entuk ndi ki? Entuk bapangan kene yo. Tak kira apa rek rame aku. Lah bojoku ning ndi, Mang? Alah iya. Nek gak kulino nganu yo gak celuk-celuk ki yo gak wani. Wong pagere ditutup terus sik. Anggere nek wong nonjok yo nyeluki aku iki. Nggih, makasih lho. Dapat tunjukan guys, wis mulai usume wong duwe gawe. Dadine sasine besar yo akeh nganten. Tunjukane ngene iki guys, sego karo sayur karo ayam.
gak enek mie, gak enek apane ngono kae kacang, tahu, tempe gak enek. Iki cuma sego karo sayur. Pak Su ngeterno nggone Mbah Pomo. Yo, aku ya arep ndang masak sayur asem, enek dong telo, entek, kacang, terus apa itu mau dong telo, entek, kacang karo terong. Terus bar tak ini guys karek apa ki karek masak lho. Aku terus karek ngocekin kayak dieksekusi terong tise dipoteti kabeh gak apa-apa. Lah kuwi nek dingono padang pentoro lho nek mepet malah apik-apik untum-untum kok. Lah sing iki malah aja to dicampur. Alah tuwek lah disambel diulek lho enake mbah. Dipeteti kabeh sik. Kae kena apa kae? Bocah kae nangis kae lho. Entuk tonjake lek kandam. Kae lho, engko. Sing nyelepno wae enar, apa jenang? Mbak bojone Kang Mugi karo Nan Mumun. Iki gak ditaper jenang iki. Mbah. Engko tang peyek. Iya, paling peyek. Peyek ya. Heeh, peyek iki lho paling. Alhamdulillah ya ini iki wis entuk tunjukan 2 kali, guys. Sing pertama mau ya, terus iki mau enek wong celuk-celuk neh, tapi ora tak konten. Lah pikirku lho, wis bar enek wong assalamualaikum, nek assalamualaikum neh dadak wong nonjok tapi beda wong. Ya padha temu lose, tapi beda wong ngono, guys. Beda orang. Ngene iki nek ning kene iki wis petingan, guys. Biasane kan pum sing warna putih ngono kae kotak. Biasane tapi telur, nek iki nganggo ayam. Berarti iki wis petingan. Petingan ki apa de? Petingan ki ya wis spesial nek cara wong kene ki umume ngono, guys. Pokoke angger sego sayur ki wis spesial. Biasanya kan garingan, cuma telur, mie, peyek, terus kacang, nek ngono-ngono kuwi lah. Nganggo pum sing kotak putih ngono kae. Yes, disyukuri ae ya, guys. Tetep bersyukur wong ya umume ngono. Arep piye meneh? Apa meneh kok iki sek bateh kabeh jek mambu dulur ya guys, mambu dulur. Iki sih gak botah guys, sarapan dulu njaluk masakane Mbak Pur iki lho. Sayur lompong karo rempah telo. Ape ngemplok sego sik. Engko Pak Su ben sarapan kae sayur karo anu tunjukan iki dhisik arep pelan tapi iki urung sida-sida iki mbah sarapan iki. Alhamdulillah guys, sambel iki wis mateng, wis bar nyambel. Ya wis terong tisneh ya guys. Pak Su wis ora duwe mblenger, gak duwe waleh pokoke. Sak cuwak ini. Terus sayure sayur asem ya wis mateng. Dong telo, terong, kacang. Terus wis kuwi reno telu tok kuwi ya guys. Wong teke ora sida tak elok nek kesuwen. Suwen teke sesuk dikelo sesuk eneh iki Pak. Sarapan guys, sarapan. Wis sarapan guys. Jam piro memang? Nek imbo samene kae. Mbah mbah jam piro? Butuhku yo malah ndak blek-blek nang mateng wong Pak Su ki sayur lodeh tunjukan kae yo moh. Yo panggah ngenteni sayur asem. Piye meneh? Lah mbok lesu yo ditekati. Makane dhisik arep tak campurin entik kae, tetep nggodhoke iki lama, guys. Prosese nggodhoke nek go ngantek empuk ngono kan go enak. Mangkane ya wis ora dilawuh, guys, lawuh kerupuk. Kae dinda tak sayur tak gawekno masakan dhewe. Engko kan sambel ngene iki moh ndek. Request-e teri, terus tempe, terus terong tis wis tak gorengi kabeh guys. Engko karek ngirisi lombok, brambang, bawang, tomat. Wis tak iris-iris ini. Karek ngirisi lombok iki. Nek dinda kan apa mantuke tetep isek engko awan. Dadi niki santai. Sing penting Pak Su wis bar sarapan. Ape
ucul ning warung ning ndi wis nek wis bar sarapan iki wis ayem ya. Terus Ayem. Lah sing mbok goleki pedes le. Mau takon mek lombok dhewe guys Pak Sumeng. Takon iwangi mek lombok pokoke. Ngentang cepet aku. cilik-cilik pedes. Lah yo, lah aku kae pekerjaanku mbah-mbah rong ramban, ngesakno Dik Dinda iku lho. Pak ku. Heeh, kene meja ora nek. Mbah-mbahan Dinda ki pokoke ombahi lho Bu, aku sesuk ape ning gone kancaku sedekah bumi. Ya, tak bumi lah. Anu Sunggun. Desa Sunggun nang sesuk kuwi. Kemis Paing. Paling ya Kemis Paing Jemah Pon kuwi kancane dikon rono Kemis. Mbah rek gak tak delok ya Mas, video niki mau wis entuk pirang menit, rek gak tak delok. Engko ditutup misan ngono. Camae nyayur apa dhisik? Tekak wonge. Lah sayur asem iki nek gelem mbah urung tak gek story Dik urung roh Dik. Dia ingat tak kayak story. Tak kayak story mu. Sayur asem Pak Suge. Ini Mas aku kata iki urung mateng ya aku kon mek lombok barang. Nek sayur lodeh ngono nek Pak Suge nek lodeh. Apa ngoseng kangkung. Iki nek lodeh sapah, lodeh lompong ngono iki jek seneng ya Mas. Karo pindang. Karo pindang ngono kuwi. Lodeh iki lodeh ijo-ijonan ngono lho guys maksude iki. Yo Mas Ari mang kangkung ngambil pindang. Lah asem Mas tapi wis mateng kok. Wong matenge awan iki mbah jam 09.00 mbah jam piro ki kok gek mateng. Tapi isah-isahku ki lho guys wis ndek bengi iki aku wis isah-isah. Pokoke tak loloni bengi karo upload video tak sambil isah-isah esuke engko umbah-umbahan iki kan rong apa kuwi? Rong umbah-umbahan, rong ramban. Dadi niki walah pekerjaanku akeh sesuk iki ngono. Umbah-umbahane dipasrahno dhisik karo Dinda. Soale Dinda ki fokus mikir apa ki testing iki lho, guys. Dhek ngadepi testing. Nek ngarani apa saiki nek aku mbiyen sekolah testing. Saiki mbah apa ya ora roh. Butuhku ya testing ngono. Master. Iya paling nek semester ndak. Iya mbah semester apa piye gak roh ya aku. Butuh iki ngedepi buku ndek. Tangi turu subuh mulai 3:30 ngantek subuh mang terus anggek subuh anggek adus. Wis gak tak iri penggian pokoke ndek iki. Ndang tutup piye Mas? Engko selak ngono ya. Mbah entuk nek coba gak entuk ya disesel-seseli video apa neh ngono engko. Mari ya gak tak delok. Yes ngono ae ya guys. Kontene nggih. Matur suwun sanget. Dumateng panjenengan semuanya tanpa terkecuali nggih dimanapun berada yang ada di Indonesia maupun yang ada di luar negeri, semoga selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Semoga apa yang dicita-citakan para pejuang rupiah di luar negeri, semoga apa yang dicita-citakan semoga terkabul, semoga dapat tercapai apa yang dicita-citakan. Muga-muga iso gol cita-citane ya guys, apa sing digayuh, apa sing dituju, muga-muga ndang iso gawe omah, ndang iso tuku sawah, ndang iso munggah kaji, ndang iso sembarang kalir, pokoknya sapa ae kabeh ae nggih tanpa terkecuali. Doa baik kembali baik ya guys. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Pesen campur weh-weh. Lah nek gak ngono kowe ya ora marem arek. Mangan hanyep ya jek bingung, lombok sak gugem yo entek guys, dinggo lalap mentah iki lho. Mesam cek goleki lombok mentah kuwi. Ngrasakno Pak Su kok. Mbah